Asa sedih
Janganira risang Narapati Narabak serimpi bedaya Tinon lamahira alon Ilahi Ilahi awi gena mastu Purama Sidam awi gena mastu Purama Sidam silat maringgawang jagat karana sirang tandha kawisisaning disana sono sinawung lang ning mlepes tumaksih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katul tetula-tulat mereh labdeng parabdya Wini sudang upama prameng niskara Karangada tuwuhing jaman purwa. Mangjata kapusana haning gupita tawung renggeng rambang matumpa-tumpa. Marma panggung Sang Purwengkanta sekebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandhal hatuting basa tugeng punung musu rasa yen narasaya karaos. Mulat sarira hangrasa wani. Wuruhing diri, rasa rumangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma kang ilokaca. Jarweh wis pinakup caing carita becik wis kagelaring madaning pakuliran. Yaiku sejatine amriksani pagelaran ringgit Purwa. Surya Candra ndarum Hyang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari. Aratri Hangidri Bawana. Purwa tekeng duk sina gilir kemanti temah dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetung lantang kartu mangkarta ya sinirambun toya jahapating krembyah. Dadi padhang kutu-kutu alang atoga burung-burung yang buronto dadi beranang tanpa wijalan. Padhang terwangan sinari sanggang mertawing kang arsa murbawani jagat. Mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalengan mukrabang mernganga. Lamun kahiksi ayahan dilat-milat bumi. Saya dangu sumurup Sang Hyang Arka. Katon semeblak kanan kiri ning abange smujenar kapur bawan sinari Sang Hyang Basanta. Tanem tu katon ijo royo-royo mangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo. Pucing gunung kin mulan budaya kasiling Prabancana. Lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu soleng kawula tasih. Dene langsung upaya buka karep Tegal Sawahe. Angluur silur tan ana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune. Banggir ngraja kayane sawanana pirembagan Samurwangi. Sanggang Arkasa dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan miyang kulon. Sinari jagat kang sami rebut biyada rebut teja rebut kuwung. Parandene datan wonten ingkang hamadani kekunging praja negaring Astina. Ya negaring Gajahhoya, ya negaring Liman Benawi, ya winastan Kuru Janggala. Apancarya kinarya pambukaning kandha sak ratring mangke. Negaring Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya Benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut. Pegating maninggal kapantuk uruting Cakrawala waneh-waneh cakrek mewisik. Sameneh kinepung jurang, corong kinepung goserung. Kinarya siswing peksi lawet nyang sarang burung. Wenten ugi pasisiran Tersasana jembar kebukaning pasir. Gumelaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung, raya-raya Karanggitri, rewe-reweran kelapa, bumi subur, pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak lenggok lampahe toya ingkang mijil saking sendang-sendang mening tirtane. Iline kang pinara-para, pelayune kang tinampi waduk binentung-bentung. Kinarya hengeleni sawah miyang pategalaning Sang Narakesma. Mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kang selo sadya tinandran kang merakapi pandya Bathara Sri gelar pasabinan yayah Repi Sari kang pinangka Pradiwi.
pategalan rinengga palwijing ingkang ngrembuyuk godhongane ambeyek wae nganti kaya manglunga wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi thukulan kang mangpeh sarasaning diri ingoning raja kaya tiwen sansayang rembug lamun siang aglaring manggonan lamun manci surup surya samya bali mring kandange sowang-sowang datan ana carane kandhang nganggo kinancing malang labet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek seka kapti akarya luring nusa bangsa tuwin negari ing Gajahhoya wana ngimbangi gunung nganggung rineksa mril lestari tumrun-tumrah sabda dadi huruk-huruk kaning lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman sapen tebih saking tindak sansaya sinansaya wata winodanane mumat sinamatan daya dinayan sawiji jis mapan sejatining jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah babar karya kenging pinasake negari Ngastina laku semul madya mancik marang jaman Wacana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah aripah kartotata turtura harja dasarne guru kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kusitur tata kuncarane turta kasusuring Pancapraja lasinta ing parangasta pusareng dil bangsa negari menangira den ucapna dasa namane Sang Nata dasa 10 nama wis mestani dasar wusana papan mernai dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa Buta Praceka dewa pewisik pendhita peparap lamun alin nderwangan jejuluk nenggih Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Suyudana ya Prabu Jaya Pitana ya Sang Kurawendra ya Sang Gendari Suta ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Tripamangsah ya wanang jejuluk Sang Prabu Gandharya Sang Otar Selenggai Madring Dampar Kecana Binayang sanggaring para Hapsara Hapsari manggung tanggung Jaka paloro-loro kawistara banyak dalang Hardawalika sawunggaling kacumas dwi panggung kang sarwaretna ndadosaken asiren keping pananggilan dasarnya prabawaning Sang Nata datan mantra-mantra yayah dewaning kasugihan Sanghyang Bathara Wirangijawanta binayang bayang sanggaring para Hapsara Hapsari miwah sanggya para kadang sentana kepareng sinten ingkang caket dene Ramangarsa muhung nindya mantri pangreksa muka widalem kula sejenar nggih Sang Rekena Pati Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantalwati oh Sang Rekena Pati Harya Suman mengkeraken pilenggahipun wong agung ing Mandura nenggih Sang Nata Prabu Baladewa ya anomka krasana waning Pintawasi Jaladara ya jejuluk Sang Prabu Balarama datan kantun piswanira pandhita ing saka 5 pujangganing praja nenggih Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra ya Sang Wipra datan kantun piswanira tetuwangganing praja negari Ngastina Senopati Agung Midalem ing Kadipaten Ngawangga ya negari Ngawangga nggih Sang Prabu Karna Basusena ya Sang Suryatmaja ya Surya Putra tan kantun kang minangka pamungkasing paseban muhung satring tirta tinalang nenggih Sang Raden Harya Kartamarma mulat paseban ora sangya para kawula samya tegamber mlabar pindhane samudra ombang Jaladri samyata pandhenggol datan Pasela labes kathah Maraseba ing jayam bludak katinon gendera rontek umbul-umbul kekitrangan danu yayah mondeng mangsa labuh payung megar mendhe jamur bat mangsa ndeng tumbak ing rangap kaya jati ngarani mangsa katiga datan kantun sangya para kawula namung anengga punapi kang sejati dados dawuh sabda tama pangandikanira Nata Ngastina pramila datan wonten gegodhongan ingkang obah samirana datan lumampah kapyar semung unguling gongso kridhaning para pradonga nyang panglik maranggana ndadosaken asri areng madyaning pasewakan
Parandene sang notot konjem tanarsa paring dawuh jawi amung nenggo sidemira sang ya para kawula tasih sireping gongsa ndadosaken weh Prabawa ageng temasengsem tiyang sira sang ya para kawula negari Ngastina awinata Ngastina inggeng nggih paring dawuh pangandika magawi Abranta sengseming tasang ya para kawula datan kantun nata ing mandura ingkang tansah sengsem nyumurupi menawi iki dados dawuh pandikane Runata Ngastina ingkang dereng kawedharing lisan Kerbalasan nata utama genyar semedaring satu pangandika tapi saking raos singgawa meniramu tias marwata sitanira
Surtinon neng mase wakan busana maneka warna sebab puspiteng udana menyang manjra sarwarama ranggeng manik nara narawata obro prabanya kang su mirat kenyaring neca laliwaran ler ki lajeng sering cadet wimbo kekandha mrek mi ingeng katiyuping maruta katiyuping maruta manda separanggang mangambar kungas anjreng kang puspita kasiliring samirana mrek Sekar
mangambar Diwangsuk mono mangat dinuwi ono saswetaning senjagat wasane Bathara wong bawana langgeng sinukitan tanawrat ora mengko dhisik paman Patih Harya Sengguni paman Patih Harya Suman ayo dadekake kaget mekenira si paman Patih Harya Sengguni wondire sira ingsun wiji wonten kajengan manira paman Patih Harya Sengguni kawula ana ninggih kira diwaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating Delahan Gusti kula Sang Nata Angger Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana kepareng paduka miji dhateng wiswanipun ingkang paman kepatihan Blaka Suta kemawon nggih ing jawi sanget damel kuwatosing manah pindaran salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras manahipun ingkang paman ing kepatihan nanging sengseming tiasipun ingkang paman sareng kula caket wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana tebih saking raos kemarasan nggih kepareng ingkang bapa ing kepatihan nungsung mawarta tuwin nyadong dawuh tinimbalan paduka ing madaning masewaken dinten sapunika nggih kawula ana ninggih kawula nuntun inggih paman Patih Harya Sengguni katiparan pawartane sang para kawula paman jernyata jengandika ingkang ingsun miji pinangka dadi badal wakil ingsun paranata-tata rakiting kaprajan negara Ngastina aturna mring panjenengan ingsun samendhang aja nganti karempit paman Patih Harya Sengguni menawi paduka ndangu batata rakiting kaprajan negari Ngastina tartemtu sadetan badhe anguci wani nggih Sangya para kawula samya sahyeg saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Mandhapipun dhumateng Sangya para Sata Kurawa, abdi prajuritan ingkang boten kendhat nggih tansah gegladhen olah kridhaning kaperang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katempuh nyang parang muka, tartemtu boten badhe anggepuk kencanipun anak Prabu Jaka Pitana. Menggaturipun ingkang paman kula cekapaken semanten remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Dateng ingkang paman kepatihan nggih kawula ana ninggih ya jagat pangesungkur wayah Bathara jagat paman gawe bombong sarta gawe marem diasingsun midhanget aturira kang jangkep ora liwat pakaran kanggo tampa tindakna selawase urip paman Patih Harya Sengguni menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartentu kula mboten badhe suwala nanging kosok wangsulipun dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang paman ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada-paduka kangge anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu Jaka Pitana dosa menapa iki badhe kula tampi wantun nampi sembah tiyang sepuh ewa semanten jengandika nayaka ingsun Alendra sembah paman kula tampi dawa sami-sami kaprayogana lenggah jengandika paman sampun boten kirang sekeca nggih anak Prabu Jaka Pitana Nuwun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama rawuh wonten sitinggil pinaturata negari Ngastina najan ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken asung pasegan monogrami tuwin pambagya raja mukya kunjuka wonten ing ngarsa padukan Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Pandura ya jagat pangestu para Bathara jagat Patindra Jaladewaku wonten dawuh pandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana amiji dhateng pisanipun ingkang raka ing Mandura asung pasegan monogrami tuwin pambagya raja sampun kula tampi sowan kula tebih saking Rubeda caket dhateng Karaharjan tuwin kayuwanan Yayi mboten langkung ing raka ing Mandura ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk tuwin katura wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana Yayi Prabu Duryudana sampun kula tampi damel bombong das manahipun kang rayipun Duryudana mboten langkung kaprayogan nggih paduka lenggah sampun boten kirang sekeca Yayi nuwun mangke Bapa Durna Bapa Neban Kunggayana
Paman saka lima rawuh wonten praja negaring Ngastina wonten ing pasewakan kula ngaturaken pambagya raja mugia kunjuka wonten ngarsa paduka Bapa Prabaturna Paman Kumbayana lole kentas laru gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana alas dadi wana inggih inggih kepareng sowan kula nampi pandangunipun anak Prabu Jaka Pitana sowan wonten praja negari Ngastina pambagya raja sampun kula tampi tebih saking rubeda sowan kula caket dhateng Nirbaya tu Nirwikara sowanipun ingkang Paman pun Kumbayana nggih mboten nanggung kula ngaturaken salam taklim kula mugia kunjuka wonten ngarsa botuku anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana sampun kula tampi wah damel kaget kajengipun nggih kajengipun mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Paman Kumbayana rawuh wonten kedaton negari Ngastina sampun mboten kirang sikit cangkir anak Prabu Kakang Prabu Karna Kakang Adiwati sarawuh paduka wonten negari Ngastina ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken aseng-pasegan monogrami Pudha Wangasta mugi kunjuka sampun katur wonten ngarsanipun ingkang Raka Ngawung Yayi mboten nanggung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuka palilah dalem anggen kula ngabiyantara mboten manggilangan setunggal punapa sampun kula tampi kaprayogan nurga paduka Kakang Adiwati palilah dalem mboten kirang sekeca arosing manahipun ingkang Raka Ngawangga Kartawarma padha satata barisane para wadyabala ing gantung seba aja nganti padha saur waduk jenenge Sanadya Manem Rama den babar kawigatining pasewakan Kartawarma baunuk-unuk niki diwaji semban kula pengayoman kula wonten madya padha prateng delahan Gusti kula Kanjeng Kaka Prabu Duryudana sinuwun menapa ingkang sampun padha kedhawaken tartentu kula mboten badhe swala nanging ambek bilih kula nampi dedesan tartentu kula mboten owel menawi kula kedang nglampahi pidana nanging dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu sinuwun Ngastina sinuwun Duryudana wis tatampa gawe gedhene manahipun Kakang pangestring wae tampanana Kartawarma baunuk-unuk niki sampun sanget anggen kawula pun dadosaken jimat ndayani dhateng gesangipun ingkang rayipun Kartawarma sinuwun Paman Padhe Ari Sengguni Paman kula sejenar kula ana ninggih wonten tinimbalan dawuh paduka Angger Prabu sampun ngantos kaget kula ngrawuhaken Sangya Paranayaka Sentana miwah pujangga para sesepuh ingkang tuhu sampun tumbus bab kawruh keprajan awit pasewakan dinten punika ingkang badhe kula rembak namung babagan katentremaning praja langgenging para kawula nggih nyuwarsa mapan wonten praja negari Ngastina Paman kagiat setaning marahipun ingkang putra pun Jaka Pitana Kaka Prabu mugi dados ning kawuningan Tigang Ari Kapengker ingkang rayipun Jaka Pitana nampi nawala saking ngarsanipun para Pandhawa martelaken surasaning nawala martelaken bilih samangke anak kula inggih Atmajeng Madukara ing Tanjung Anom inggih punika pun Abimanyu inggih punangka Wijaya nedheng nandhang ruga nandhang miyodi nandhang sesakit miturut nawala ingkang pun serat dening para Pandhawa Abimanyu sagedipun waluya nirmala Temajati sageta mangke waras wiris kadya dene wingi lamun to samangke kaparingan ngambil wujuding dampar kencana negari Ngastina Kaka Prabu saestu ingkang rayipun Jaka Pitana ngrawuhaken nglarapaken rawuh paduka wonten negari Ngastina sayekti namung ngarsa tetarusan donya nika pamrayoganipun Kaka Prabu ing Mandura menggah lelampahan mriku kedah kados pundaken kula gagapi Kaka Prabu Lang-lang ramyan ingkang driya leri Jewang Candra kata
pangan sumbu ing jas katu ridan limut kabyarsaning rujit remeng driyoma nawung kekuwung ing nyuwang wisesa tanana kang kuciwa raras yo jagat pangestu Wayah Bathara jagat waladala Yayi Prabu Jaka Pitana kasinggihan bombong dasmanahipun ingkang raka ing Mandura sareng kula tampi pangandikan dalem Yayi Prabu Duryudana ingkang mertelaken bilih para Pandhawa sakmangke atur nawon reksanipun kadang kula ing Ngastina martandhaken bilih Abimanyu nedeng nandhang ruga teges Abimanyu nedeng lara Sumeplong raos ing manah kula sareng wonten trontong-trontong sulaking pepadang bilih benjang para Pandhawa saged ngregem tuwin ngasta kebawat keperintah negari Ngastina malih jer menapa kajeneng mriku nawala para Pandhawa badhe nyuwun ngambil wujuding dampar kencana negari Ngastina ing penganggah Abimanyu arsa pun lenggaken wonten praja negari Ngastina minangka Nalendra ora ngaten to Yayi wis iki mawon mekaten nggih nyuwun pamunten menika perbawaning Nalendra menika bawa leksananipun ingkang rayipun Jaka Pitana minangka ratu menapa badhe kasembatan ning atasipun wujuding dampar kencana menika pusakaning negari menika palengganing Nalendra menawi boten Nalendra tan keduga kepareng nglenggahi dampar kencana negari Ngastina menika Yayi kula wonten paring adhawu menapa awratipun menawi paduka maringaken ngambil wujuding dampar kencana negari Ngastina sabab menawi miturut iga pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura menika namung sakwetawis wekdal kemawon teges anggenipun Abimanyu nglenggahi dampar menika namung dumugi sakmaliyanipun anak kula pun Abimanyu tartentu menawi sampun waliya nirmala temah jati temah mulya anak kula pun Abimanyu manggih waras wiris kadadene winyuni tartentu wujuding dampar kencana menika badhe pun konduraken badhe pun masrahaken dhateng panguwasipun para Sata Kurawa inggih dhateng panguwasipun Yayi Prabu Jaka Pitana menika teges namung sakwetara namung kinarya srana waliyaning anak kula pun Abimanyu mekaten menggatur kula samangke monggo menawi badhe ndhahar aturipun ingkang raka ing Mandura menika ginjagi dhateng katentremaning praja negari Ngastina nggih menawi samangke para Sata Kurawa utaminipun Paduka Yayi Prabu Duryudana boten masrahaken wujuding dampar dhateng resanipun para Pandhawa inggih anak kula pun Abimanyu menawi wonten muga-muganing lakon para Pandhawa boten narimaken kawontenan menika ingkang dados kurban menika para kawula inggih boten mangertosi dhateng kenthang ki muring lakon pojok lereting kawontenan pramila sumangga anggenipun badhe damel abangi jering pernatan wonten praja negari Ngastina Jernyoto menika paduka ingkang kagungan wewenang nanging gandeng ingkang raka Mandura menika pun suwuniga pamrayogi pramila kula matur becik dampar pun masrahaken ngambil ya jagat pangesungkara
Katuraken kenging panuwun teka sampun kestu paring dawuh dhateng kersanipun Kang Rayipun Duryudana Kang Prabu. I. Bapak Durna. Nun. Menawi menggah pangandika Paduka pamanku Bayana Kadiwaran. Ha, nek cara kula kok kokian namang. Kakehan ngendika kados pundi? Nyun pangapunten, nyun pangapunten. Menawi Paduka anak Prabu Jaka Pitra badhe andhar dhateng pangandikanipun anak Prabu Baladewa menika lho. Menika mboten trep, menika mboten pantes kalian ingkang dados pengangen-angenipun ingkang paman ing Sukalima. Awit menapa, Nggih? Negara kok disilih menika lho. Menika mboten pantes. Apa ya Abimanyu ki ngetokke ragat kowe dhisik nggo nyalon-nyalon dadi ratu ngono apa piye? Anggepe negara kok disilih. Nah, nek kira-kira mengko ki nggone ragat nyalon arep madeg Nalendra kuwi ora kelakon. Kena kanggo pemareming ati, kena kanggo nglegani manah. Tartentu mriku kepareng kemawon menawi badhe nyuwun ngambil. Nanging najan to pawadanipun Abimanyu lara, nyun pamunten, nyun pamunten. Abimanyu lara mriku menapa Paduka sampun pirsa piyambak wontenaning praja wonten negari Ngamarta, menapa sampun pirsa piyambak kawontenanipun putu kula pun Abimanyu punangka wijaya ingkang sakmangke nandhang lara. Larane apa? Kira-kira larane iki parah apa ora? Mbangeti apa ora? Operasi apa ora? Kok gekek larane iki mung kadas kurap gatal jamur panu lan sak panunggalane. Lah menika sampun ngantos damel kuciwanipun para sata Kurawa lho, Nggih. Langkung-langkung menika bab perkawis negari. Bab perkawis negara. Menika momong kula warga. Lah kula warga ingkang dipun wastani menika sinten? Ah nggih para kawula menika. Nggih. Lajeng. Mboten lajeng-lajengan. Pun pasrahaken ngambil menapa mboten? Nek kula kok mboten. Sabab lan dasaripun menapa? Nyun mapunten. Kula menika momong para sata Kurawa. Kula menika ndidik pun para sata Kurawa menika sampun mataun-taun. Wiwit Kurawa isih beyes-beyes. Wiwit Kurawa do urung jedak lotse. Kurawa menika sampun kula wulang, Kurawa menika sampun kula paringi kasudipyan, Kurawa menika sampun kula paringi ngilmu guru kasantikan guru kaprawiran lan sak panunggalanipun. Awit mugi dados ning kawuringan to, Nger. Durna menika pendhita sing kondhang manyar-manyar dadi gurune wong perang. Tegesipun Gurune wong perang. Teges kula menika ugi gurunipun para Pandhawa, ya gurune Sata Kurawa. Ya senajan to nalika pendadaran siswa Sukalima ingkang menang campuh kalian para Sata Kurawa menika pun para Pandhawa. Nanging menawi kula mboten ngedalaken agul-aguling paperangan, murid-murid kula pun para Sata Kurawa menawi mboten dipun ajak wonten ing pabaratan. Ngejak perang Bratayuda. Mbah, kula kinten kok mboten badhe nggadahi perbawa nata Ngastina. lereng ing Rembag Paduka pamanku Bayana mboten masrahaken damar kencana menawi mboten kanthi sarana pabaratan. Leres, leres. Menika leres. Awit menapa? Kula nggadahi panyakra bawa, Nger. Kula nggadahi panyakra bawa. Panyakra bawawon, blok kemawon. Kula sugana kalian pun para Pandhawa. Sugana niku tembung napa? Prasangka elek. Suudan kok sugana. Sugana kalian pun para Pandhawa. Kula jubriya kalian pun para Pandhawa, Nger. Jubriyanipun Menika namung serana licik, sepisan Paduka dereng pirsa piyambak kantonipun Abimanyu. Kira-kira ki lara tenan apa ora? Operasi tenan apa ora? Apa mung cukup dikabarake apa ya pancen lara tenan? Nek lara tenan larane apa? Mbangeti apa ora? Apa sing dadekke Abimanyu lara? Mengko kekek mung mergo kemempengan le manjangaken. Nyuli. Menika lho. Menika dadi pun taliti sampun ngantos samangke menika namung syarat serana. Menika namung serana licikipun para Pandhawa anggenipun badhe ngrebut wangsulipun negari Ngastina. Awit nyun papunten, amit nyun papunten, nyun papunten. Amit sewu, amit sewu. Pandhawa menika arep bocahe alus, arep bocahe menika nek dilarani ora tau mbales, ngudi tuwuh lara wirang menika mboten nate. Nanging Pandhawa menika nek kecap gelem temandang, saged saisine badhe pun gulung kalian pun para Pandhawa. lajeng kersanipun kados pundi? Lah menawi ngantepi dhateng aturipun ingkang paman, monggo dipun tindakaken dipun lampahi perang ageng Bratayuda gecak kemawon. Didhisiki tiwaring mengke Pandhawa gecak paberatan
langkung rumiyin para sata Kurawa kedah nungka lampahipun para Pandhawa. Kakang Adiwati Karna, Kula wonten dawuh. kados pundi menggah pangandika Paduka? Mboten kok tegeser barep bapisang kalian ngendikanipun Maman Kumbayana, nanging kula menika minangka senopati lho Yayi. Kula menika suraning driya negari Ngastina, kewajiban lan dharma kula menika kedah ngreksa dhateng katentremaning praja. Menawi wonten tiyang bengkanan ingkang badhe bedah negari Ngastina nanging serana alus ginakaken Mamadan Abimanyu nandhang lara, nyuwun pamunten. Kula ugi mboten pitados kalian para Pandhawa. Langkung-langkung menika Angger Adipati Karna. Piyambakipun menika sampun tumus ing kawruh paperangan. Nanging wis semanten najan to piyambakipun menika sekti ora iso ngalahke kasektene Gandurna. Oh inggih. Wong panjenengan menika pendhita ingkang estu sak jagat menika mboten wonten pendhita sanes kejawen namung Paduka ingkang digdaya. Oh lho la iya anu langgih. Kurawa menika menawi mboten kula ingkang mulang perang, Kurawa menika menawi mboten kula paringi ngilmu kebal, menika Kurawa mboten badhe kalah wonten ing paperangan nalika sok-sok adat saben perang menika. Lah inggih. Menawi miturut pangandikanipun Kakang Prabu Karna, Kula ngukuhi Dampar Kencana. Sampun ngantos sak mangke pun masrahaken ngambil dhateng pun Abimanyu. Awit wonten tetembungan. Wong menika yen sampun ngemut gula krasa legi tumuli moh nglepeh. Menika kula ajrih menawi para Pandhawa nemahi lelakon ingkang kados mekaten menika. Koko Prabu Baladewa. Kula wonten paring kadhawuh Yayi. Kados pundi? Kula kedah ngantep ingkang pundi? Menawi ngeman dhateng kekadangan, menawi ngeman dhateng bebrayan, menawi ngeman dhateng Pasrawungan, sampun ngantos ngrisak kekadangan. Paduka kaliyanipun para Pandhawa, pun para Sata Kurawa menika taksih turas getih piyambak. Sampun ngantos sak mangke ngrisak nulya gecak perang Bratayuda. Yayi, kula aturi dhahar aturipun ingkang ngraka ing Mandura. Sampun ngantos kemerungsung, sampun ngantos age-age miwiti paperangan. Namung sawetara kemawon Abimanyu anggenipun badhe nglenggahi Dampar Kencana negara Ngastina. Menawi sampun waliya nirmala tumajati, jati temahing Maluya. Tartentu sak mangke negari Ngastina utaminipun Dampar Kencana badhe pun masrahaken wangsul dhateng pangusipun para Sata Kurawa. Yayi Prabu. Sidhem jroning masewakan madya gong tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mangun nengge nirwa sing duka cipta berebudi mandana ras ing Dumadering kauntunan pasewakan negari Ngastina. Gegodhongan datan ingkang obah samina datan pampah. Legek datan mubah datan musik nata Ngastina. Sareng midhanget pangandikanipun Nata Mandura Sang Prabu Baladewa. Konjeming tias nganti kaya golek Pratima Kencana. Ndadosaken kanyut kang pinangka marju kanyut ujare wong aganten warju jare wong kecoh. Nginang durung abangi durung manjing dasaring Bantala. Kasaru gegering jaba pihak ngarsa tangkeping purika paseban bono amuk apa to kang dadi darunane menapa wujuding macan ingkang bedal saking keranggeng menapa gajah ingkang mandhap saking wandilan tan sanes kejawi namung wonten wujuding Brahmana ya Sang Resi kekalih ingkang sowan ngabiyantara wonten datulih praja negari Ngastina. Ora pepeh pindha sata metarangan gawe kajat kang samya mulat
mangrombahing para kawula. Kanca, kae enek wong tuwa kae, enek pendhita. Endi to? Ah kae lho. Kae dalan no. Kae dalan. Wedange inggirke, wedange inggirke. Sinong mati Sinong mati cakat inari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambrek genggeng awita dedenceng dencengan ya jagat pangestu kuwarayu Bathara jagat Koko Prabu Baladewa Yayi Prabu Jaka Pitana wonten timbalan dereng ngantos puranggen kula nampi sabda dawuh pandika putuka Koko Prabu ing Mandura teka sak menika negari Ngastina nampi piswanipun pandhita kekalih wah ladal pandhita gandhek sak kembaran Yayi kadang wambok bilih sawanipun wonten praja negari Ngastina mengku wigatos
Ambok bilih menika badhe dadosaken sarana tentreming praja negari Ngastina. Ambok bilih malah pendhita kalih menika saged sakbiyantu ngendheng-endhengi lampahipun para Pandhawa. Teges Abimanyu anggenipun badhe pun malihake badhe pun usadane menika mboten kedah nglampahi sarana lenggah dampar negari Ngastina. Mekaten Koko Prabu. Paman Sengguni jengati wonten pundi? Wonten mriki. Ngapunten nggone mboten cekap kok nggih. Tak wonten mriki mawon. Kaya aneh-aneh ora ana mung arep nyeraki jayengan kok. Senengane kok ora. Monggo pun dangu praptanipun pendhita kalih menika nggih. Paman Durnoyi. Ora monggo dhisik. Berbat. Aja ngira ingsun tumampu merga yekti saweg sepisan iki jeneng ingsun Wanu. Sira sakloron kuwi pandhita saka ngendi lan sapa kang dadi peparapmu Berbat? Namit mangsang kaliman tabe sinabeta ing ila-ila. Tebena saking siku dendane Ubathara. Nun mangke padu Kanjeng Sinuwun maring Malilah. Andangu dhateng sawanipun ingkang abdi. Kula menika pandhita Kelyang Kabur Kanginan. Kendhang kebaraten wonten pundi kula mapan inggih wonten mriku papan dunung kula. Mangkono Berbat. Nggih. Wonten ambak bilih paduka mriku sudi amestani dhateng jasad kula awan tanpa warni kula menika pun begawan Branta Kumitir sinuwun. Begawan Branta Kumitir. Inggih. Lanah-lanahipun Branta menika tresna Kumitir menika muser-muser. Cariyosipun kula ngupadi katresnan kula ngantos kula ngubengi tarub. Awit kula sampun kepareng dipun kanthi mundhet gambar. Pramila kula upadi sak kecandhaipun wonten pundi ambok bilih menika dados sarana lan branta kula. Mekaten mangkono Begawan Branta Kumitir. Inggih, inggih. Pareng kula ngaturaken sembah bekti kula konjo nggih sinuwun. Yo, tak tampa tiba sepadha-padha jernyoto sampean ki wong sepuh. Prayogakno nggonmu ngadhep ana kersaning Ratu Ngastina. Inggih sampun mboten kirang sekeca. Di, kowe gek matura, Di. Sing siji kuwi sapa peparape? Apa ya nunggal sak pertapan? Kelawan Begawan Branta Kumitir. Ndak ngeja neh. Amit masang kaliman tabe sinabeta ing ila-ila. Tebihna saking siku dendane Ubathara. Sinuwun Prabu Jaka Pitanaya aja kaget. Yen to aku beda kelawan kadangku tuwa ya Kakang Penemban Branta Kumitir. Yen to kadangku sepuh iki cangkeping tata krama unggah-ungguh sarta olah basa, kuwi wis trep jalaran anggone mreguru, mertapa kuwi wis mataun-taun. Nanging yen to aku kuwi ra nedeng ngracut busana Kanalendran, nuli aku madeg Brahmana. Dhisik-dhisike kuwi aku kuwi ratu, aku mbiyen kuwi raja. Biyen sampean kuwi raja? Saiki dadi bedor. Kaya ora slemongan nek matur ki nek lha iya. Yen to sudi mestani marang aku sinuwun, ya aku iki nunggal sak pertapan. Ingkang Kelyang Kabur Kanginan gendang kebaraten teges aku wong loro iki glandrangan. Ya aku Begawan Jati Kesimpir. Begawan Jati Kesimpir. Ora iso tata krama, ora iso basa. Ya di ngarupa ya sinuwun. Di ngapura. Di ngarupa. Di ayo. Di ngapura. Di ngarupa. Prayogakno nggonmu ngadhep. Ya kaya wis ora kurang kepenak sinuwun Ngastina bektiku katur. Tak tampa tiba sepadha-padha Berbat.
oleh kenas waru gembal manyar-manyar do neng dungkel wana asdati alas dadi wana. Pendhita gelandangan Begawan Branta Kumitir. Nyun mangapunten menika sinten? Kowe urung tebong karo aku kowe. Kowe urung manuh marang aku ya iki pendhita ingkang kondhang manyar-manyar sekti kalintang jayaning aprang. Aku Bambang Kumbayana ya Resi Durna, ya Resi Kumbayana ya aku Begawan Baratwaja Putra. Mboten nginten beber pisan. Kula saged pinanggih kelawan pendhita ingkang sekti kalintang jayaning aprang kondhang manyar-manyar. Wonten ing negari Ngastina Penemban Durna bekti kula konjuk Penemban. Ya. Lah ngono kuwi wajibe junior ngaturke sembah ngersane senior ya. Inggih. Tak tampa ora pengestune Begawan Durna wae tampanana ya pendhita gelandangan. Lho. Nggak pendhita gelandangan menika. Lho, kowe kira keliyang kabur kanginan kendang kebaratan nang ngendi papanmu? Ya ning kono kuwi dunungmu. Inggih. Mrika awan-awan sampun wonten tigang candra nilar pertapan antos gegayuhan kula mrika badhe talak brata gayuh kamukten kok Penemban. Ya apik ngono kuwi. Jati kesimber. Padha kanthi prayoga sowanmu Jati kesimber. Nyaya Begawan Durna. Kowe pendhita wis mataun-taun madeg Brahmana. Yen eloke lumrahe pendhita kana-kana, pendhita pingkanane ning ngendi papan kuwi najan to ngelmune wis dhuwur. Najan to ngelmune kuwi wis dhuwur ngungkuli apa-apa paribasane kaluhurane kuwi meh sak babak lawan kaluhuraning dewa. Nek pendhita liyane Begawan Durna ki adat saben ki ora kokean cangkem. Ning beda aku nemoni pendhita kok iki ngrumangsani ngelmune wis dhuwur kok diamang-amangke. Kowe meneng ah? Ya. Iki lekas samange kok wis dikon meneng ora. Prayoga nanggonmu lungguh ngaturna bekti ngersaku. Ya Durna, Begawan Durna tak turuti. Pangestuku tampanana. Lho kuwale. Oh iya, sembahku katura. Pangestuku tampanana, Jati kesimpir. Wis tak gegem dadekake jimat Begawan Durna. Walah kok ora kaya adat sabene. Ing adat saben negara Ngastina kuwi dadi papan panggonane Sangjaning Para Nalindra Raja Narpati tetelukaning Ratu Ngastina. Lah sagendakan iku dadi papan manunggaling para jompo lho. Walah, sakedaton kok ambune remason. Panjenengan menika sia-sia. Kula arep tuwa menika mboten ginaken remason. Lah menapa Penemban? Bal pirit. Penemban Branta Kumitir ngaturaken kasugengan sarawipun. Wah, menika sinuwun Baladewa. Inggih Penemban. Inggih sowan kula mboten manggalangan bekti kula katur sinuwun. Kula tampi dawah sami-sami. Resi Jati Kesimbir. Kula ngaturaken kasugengan Penemban. Ya. Prabu Baladewa sowan ora ana alangan suwiji apa. Sembahku katuraya sinuwun. Kula tampi kendelo sami-sami. Mboten wonten satripipun menawi pandhita menika ngaturaken sembah dhateng Resaning Nalindra. Ning menika rak wis sak trepe to. Aku ning kene iki jejerku daya. Sampeyan tak dayahi. Mestine sampeyan rak ya nampa sesembah saka ngarsaku ya aku kang pinangka daya. Mekaten Penemban. Iya sinuwun. Monggo kersangipun nyekitaken lenggahipun. Kaya wis ora kurang kepenak. Ora mengko dhisik Begawan Branta Kumitir. Aja gawe kaget. Sowanmu tanpa tinimbalan. Saweg sepisan iki jenenge Sun Wanuh. Sira duwe wigati apa lan darep kekayuhan apa? Nyuwun pangapunten saderengipun. Anggen kula matur wonten kersanipun sinuwun Ngastina mbok bilih damel cuwaning manah paduka. Iya. Sepisan sowan kula ngaturaken tebas Siti Sekul binunteling ron kelapa mbok bilih wonten lepat anggen kula matur kula nyuwun lumek bareng si samudra pangaksama. Kula tampi dawah sami-sami mboten dadosaken sawijining perkawis.
Marata matur kang dadi wigatimu Begawan Bronto Kumitir. Oh inggih Blaka Suta kemampun. Dasare kula menika Kakang Adi kaliyan adi kula menika pun jati kesimpir menika. Dumadakan rikala Saptawari kapengker wonten ing dinten Anggara kasih. Kula kawan adi kula menika lamah tapa brata mesu budi dhateng ngarsanipun dat kang marwahing dat nenutuh diri nglepataken pribadi ngurmasi pilih najan to kula sampun madeg brahmana nanging nasih kagungan kalepatan darbe keluputan pramila samangke tumus sarta lulus raharja anggen kula talak brata wekasan para Jawata paring dawuh dhateng ngersanipun ing abdi pun Bronto Kumitir bilih jangkep-jangkeping lagu kula pinangka brahmana menawi kula sampun saged ngukup negara Mbayang Putri sinuwun. Ora mengko dhisik. Tegese apa ngukup negara Mbayang Putri? Wis ngene wae cekak gampange sinuwun. Blaka Suta wayanane aku lan kakangku ya Kakang Resi Bronto Kumitir iki sayekti pratoning praja negara Ngastina iki arep ngraman. Tegese ngraman aku kepengin njaluk negaramu pasrahna. Apa kowe njaluk aku ngejung kanthi srana aris teges dampar kencana mbok pasrahke nalya kadangku tuwa madeg nalendra ning praja negara Ngastina aku ingkang minangka jejere patih. Apa kowe ngukui praja negara Ngastina teges kudu nggunakake srana pabaratan. Sinuwun. Sampeyan mung kari milih arep nggunakake srana alus rerembukan apa arep nggunakake srana kasar kowe tak ruda paripeksa manuta pasrahna negara sinuwun. Jalanan sekertaning baune iblis lanat menungso ora tatanan. Begawan Bronto Kumitir. Nyono wonten mangandika dawuh menika sinuwun Mandura. Ya. Aja kaget aku ingkang mrepeki kelawan sira Begawan Bronto Kumitir. Sajake ora dadi renane nata Mandura. Begawan jati kesimpir Blaka Suta wae. Walah. Ning atase kiming pendhita mbengkanane kok arep mbedhah negara Ngastina. Mongko kowe prapta mrene iki kaya-kaya kowe ngece marang panguwasane Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu Duryudana kuwi kagungan bawa leksana, Yayi Prabu Jaka Pitana kuwi darbe panguwasa. Jeneng Kalendra mono menang Purba lan Wasesa nanging ora menang dipurba lan ora menang diwasesa. Panjenengan ora nrimakake ngono. Panjenengan mboten nrimakaken Blaka Suta wae sampean mesti ora trima nek praptamu mrene iki arep mbedah negara Ngastina lan dasarmu mbedah kuwi arep ngendhake marang Angkara Murganing Ratu Ngastina sarta bakal aweh pepadang tumraping para kawula ingkang padha nandang susah merga pokal gawene Prasata Kurawa aku ngrumajangi. Aku nayogyani marang para sak biyantu wadyabala segelar sepapan mbedah negara Ngastina. Watone dasarmu apik. Watone dasarmu becik nggonmu arep mbedah negara Ngastina kuwi ancasmu nyuda Angkara Murka ning jagat. Nanging bareng aku krungu aturmu yen to kowe arep mbedah negara Ngastina mung mbok nggo jalaran sarta mung mbok nggo kinarya jangkep-jangkeping lagumu. Aku sing ora nrimake. Aku sing ora nrimake. Ana Tumandura Prabu Baladewa kuwi nalendra sekti kalintang jane ngamrang. Najan to ngene-ngene ya, aku mikir kawulake, aku mikir kawulake. Mesake kawula negara Ngastina yen to ngasih sak mengko. Dipimpin dening Nalendra bengkanane ora ngerti sangkan marane. Kakean sangkem nek ora aku sing ngadep. Apa? Lho.
nantang karo Begawan Jati kesimbir. Bareng apa kowe? Kowe adine kowe. Wah, edan. Sekawit aku nyumuri pepraptamu wong loro kuwi aku rumangsa tentrem. Merga mbok menawa iki dadi serana lantaran trontong-trontong suleng pepadang. Yayi Prabu Jaka Pitana sandadak masrakemu jadi dampar kecono. Kinarya serana mayu aning praja. Utawa waliyane anakku Angka Wijaya ya Abimanyu ing nandang lara. Alah sampean ki ya ming padha wae jebule. Jare ratu ning babar pisan ora duweni bawa leksana. Ngene ya sinuwun. Nggon arep madeg Nalendra ning Prajanegara Ngastina kuwi mung dapur nyilih. Tegese wong nyilih kuwi bakal dibalekke. Wong utang bakale nyaur. Wong nek duwe utang ora gelem nyaur teges kuwi wis nuhani tembung kacang ninggal lanjaran ngemut gula krasa legi mah nglepeh. Aku karo kakangku Kakang Resi Branta Kumitri babar pisan ora duwe pambegan kaya ngono. Sampeyan ki ratu ki ya jare mikir wong akeh. Ngluputke dasarku sing gunake dasar pribadi lek arep madeg Nalendra ning negara Ngastina. Ming padha ndene. Sampeyan wisuh lumuh ngentasi perkara wong legan golek momongan kebo punuk golek pasangan bakso nantang mangkok sampeyan. Tamange. Sampeyan ora nggunakake akal sing digunakake ming akal. Praptaku rene iki apik-apik, praptaku mrene iki becik-becik. Tak rembuki nek pancen gelem dirembuke kanthi serana alus ya aku ngaturke panuwun negara tak silih. Kosok balene yen ta ora gelem masrahke kanthi serana alus ya paripaksa kudu tak rudha paripeksa mamak mumuk paningalmu. Wah! Oh, wah. Straya oleh binatang ongkak angkik bedaganol menungso rata tandruhun. Yai Prabu Koko Prabu Baladewa wonten timbalan teka damel geger kawontenan ing pasewakan sampun ngantos nglepataken dhateng aturipun ingkang Raka Mandura. Sedaya menika kula lampahi supados sampun ngantos menungso bengkanane arep ngrebut ngucik-ucik katenteman negara Ngastina. boten nginten babar pisan Paman Durna. Kula enten dawuh nggih. Tata lair Koko Prabu Baladewa kula wau paring dawuh bilih ngurungkepi dhateng kekadangan.
Nyatanipun menawa malah piyambakipun ingkang jalari paperangan wonten negari Ngastina. Kula ampun apal kok. Oh, lale kentra suaru gembal mancar-mancar. Do nang dungkul wana alas dadi wana. Oh, bicara mriki ampun kaget lho, Nggih. Nggih. Wau dakik ngendikane Nata Mandura anak Prabu Baladewa. Dampar kedah dipun masinahaken dhateng resanipun Abimanyu kinarya Surana usadanipun putu kula pun Anggawijaya. Ning nyatanipun bareng wonten pendhita bengkanane piyambakipun tetep ngrungkepi negara Ngastina. Ning sampeyan aja kleru panampa lho Kakang. Kleru panampa pripun? Anggenipun anak Prabu Jaka Pitana utawi anak Prabu Baladewa menika mencak-mencak mboten narimakaken wontenipun resi bengkanane menika awit dasaripun menika ngrungkepi kawula negara Ngastina. Ora kok ngrungkepi anak Prabu Jaka Pitana menika mboten. Ning sing dipikir menika kawulane. Padha mawon niku ratu mencla-mencle. Nek cara kula kok mboten. Nek cara kula kok niku pun trep. Trep mungguhmu piye, Dik Suni? Nek munggah kula. Jeneng Nalindra ngaten ya nggih memper mawon. Najanten nedeng dados dayoe Nalindra sanes. Ning wong nek duweni jiwa Nalindra, jiwa bawa leksana, tartentu mbuh kaya ngapa, mbuh kuwi sapa Nalindra sing didayohi, mbuh wanah apa ora, tepung apa durung, tartentu menawi wonten menungsa bengkanane ingkang badhe ngucik-ucik dhateng kawontenanipun para kawula, mesti kemawon Nalindra menika mboten narimakaken. Nek kula kan mboten. Nek munggo sampean pripun? Munggo kula Nalindra menika kedah saged netepi bawa leksana teges ngendikane sabda Brahmana Raja ora kena bola-bali. Oh. Lah sing bola-bali saking ngendikane anak Prabu Baladewa ingkang pundi? Sampeyan ora krungu ta, Dik? Lho, wau daki-daki ngendikane anak Prabu Jaka Pitana utawi anak Prabu Baladewa menika lho. Sing ngandhake dampar kencana negara Ngastina kudu dipasrahke. Niku mbelani Pandhawa. Nggih, nggih. Sasampunipun bareng ana praptane resi bengkanane arep bedah negara Ngastina, lah kok dikukuwi. Kuwi teges rak panjenengane namung nuruti ardhaning kanepsanipun piyambak. Lah rak menika rak sampun trep. Tapi nang endi? Lho, trepe menika lho. Kekadangan antawisipun Mandura lan Ngastina menika sampun rumaket. Nek cara kula kok dereng. Anak Prabu Baladewa ki lek gelem ngrumajangi Kurawa ki merga dedilat ta, Dik. Merga meng diarepi dite kaya nek ora ngatur anak Prabu Baladewa nek namung ngrumajangi lan ngrungkepi dhateng pangesipun para Pandhawa. Sampun. Panjenengan kekalih menika piyai sepuh malah boten saged nggunggung dhateng diri pribadi Mbak. Nggih, nggih. Nyun mangapunten, Ger. Sedaya kalepatanipun ingkang paman kepatihan. Ah, nyun mangapunten, Ger. Kula namung gadhah panyokrabawa ala kaliyan pun para Pandhawa. Ning menika lak sampun dados pasulayan. Dipun gecak perang, ambok bilih. Pendhita bengkanani loro menika ngirit wadyabala seglaris papan para Sata Kurawa. Kadhawuhana bidal. Datan kantun kula ugi badhe anjawil dumateng Anggeradipati karena sak mangke ngunturaken dhateng menungsa ingkang murang tata kepengin bedah ngrebut ngraman wonten praja negari Ngastina. Paman duna kasinggihan. Paman semuni Kula wonten paring adhawuh. babar pisan samangke para Sata Kurawa kabidalna ngunturaken resi bengkanani. Nggih ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Menapa kemawon ingkang paduka dhawaken kula mboten badhe suwala. Kakang Adiwati Karna, Kula wonten timbalan. babar pisan kadang-kadang paduka rayi-rayi paduka para Sata Kurawa pun rumajangi katentreman negari Ngastina pun betengi Jranyata paduka ingkang dados senopati agung wonten negari Gajahhoya. Nok nggih. Ngestaken dawuh. Maton sedaya menika pun sababaken awit saking patrapipun pendhita bengkanane tartentu kula badhe sakpiyantu dhateng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Katoparmo. Ba nun wonten timbalan sinipun. Bupara kang padha sebut jenenge Sunedya Kundur Kedaton. Nun ngestaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal pasilen. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh kadangipun Kakang. Purna gati ning mananggilan. Arsa Sang Nata Kundur Kedaton jeluk saking dampar kencana ki nabit gambaran gading.
kadheraken sangganing para banjedi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacaraning Prabon. Kawis saking mandur tindak nyosang Sri Narana telamun dinulayah Jawata kang kairing widodara widodari.
Yo